Gak ada utang, pengen dan ke sahur, tak warani dungone purun, terok nek kula. Donga niki diwaca ben malah ben dina Jumat diwaca bar subuh ping 70. Lho niki lho ya ndonga ya usaha. Kula ning kula sajar ngeten kula dhisik ya sami kula dhisik utange akeh jek manten anyar. Mantenan dalem oh sing utange ben lali. Wah Pak RT enak. Utang niku nyocok nyaur Pak RT nek gak nyaur mau mlebu swarga. Nggih. Purun kula paringi supaya ndang lunas utange Pak, Bu. Diwaca ben bar salat subuh ing dina Jumat seminggu sepisan diwaca ping 70. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Muntimu ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnini bi halalika wa haramika wa bi ta'atika an maksiatika bi fadlika amang suwa. Hafal Pak? Belas niki wejangan mboten parang ditulis teorian ini ngoten langsung hafal. Niki bar salat subuh diwaca ping 70. Insyaallah mboten enten setunggal taun utang jenengan pira gedene mesti disauri karo Gusti Allah. Niku sing panjang, pura sing cekak Pak. Pura sing cekak mboten kula tulari pindah. Purun Pak. Ben isu ngowasi srengenge meletek antawis jam 6 isuk. Muga-muga cerah gak mendung. Sik to. Madhep ning srengenge. Madhep ning srengenge maca napa? Maca ya Hayyu ya Qayyum kabeh ping 41. Kitab karo shalawat Jibril ya ping 41. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu yang ping 41. Karo salat Jibril sallallahu alaihi wasallam ping 41. Bagi itu terus Buddha nyambut gawe. Ya tetep nyambut gawe Pak, ora nyambut ya. Kono ngono. Nggih. Ya Hayyu ya Qayyum karo sallallahu alaihi ping 41. Ben isuk karo mandeng srengenge. Kranten napa sebab biyae Sunan Kalijaga niku njaga tekene Kanjeng Sunan Bonang niku cuma ngono muni ya Hayyu ya Qayyum ning pinggir bengawan niku suwune 3 tahun.